Monggo diaturke kijing miring. Yati arep nanti we. Beksan kayub sinarengan kadang-kadang campur sari cah asli Solo. Sining guyung kadang-kadang popai audio semundang. Lara disampirke mae cara ra ngampirke. Ayo Mas kijing miring ayo. Monggo Pak Tono, Pak Parno Lecing, Pak Dekiman. Baremu. Ayo bangun rumah tanggane yo ayo Mas. Gombale amoh monggo. Sing duwe konveksi. Jur Pak Deras kondur iki. Bogor iki mau ngersake jolames malah. Parian. Oke. Tunggak kayu jati yen dipenggak kok malah dadi alah ayo Dik. Kijing miring alah ayo Dik. Kijing miring sembah nuwun keluarga besar saking Bogor. Kijing miring tampil bolong sisa bajing bareng TB bisane karo bisane delokake jagungan ya elok banget iki wes kon mudhun jane ya. Monggo mandhap Pak Tekno kali Pak Nadi beksan riyin nyawer nomor 16. Asli masuk Palembang dia tahu jauh. Oh, tahu Jawa. Nak kemana galo-galo. Galo-galo. Ayo parian Ri sing apik, Pak Mus kajenge seneng. Pak Mus, anuin monggo bapake. Ayo gendang. Tembok ting celoneh jare kapok kok njaluk maneh alah ayo Dik. Kijing miring ayo Dik. Kijing miring. Kijing miring tampil bolong sisone bajing ae ae janjine Pak Denarno asik. Pak Denarno monggo mriki. Mas Yono. Mas Yono.
Monggo Pak Dimus, Pak Gibroto, Pak Tono, Pak Karno Lecing. Barewu, Mas Yanto El Kajakus. Timun sikarane ayo bangun negarane Waro-waro dayang mas dayang ning pinggir kali Longong itu ora bali-bali Ngetan bali ngulon apa sedene kelakon waru-waru doyong ya yati doyong ning pinggir blombang ayo kinclong nanging kowe seneng silang prenggaring cagak radio awakmu kering mikir bojo loro Doyong ning pinggir klekung Longong itu marai bingung Tanjung Perak akeh pedute Rasa penak wegah waru-waru doyong ya doyong ning pinggir kali ayo moblong kowe tansah nglarani ati amben kayu nggo mete gaplek yati ayo anune mletek Doyong ning pinggir kali Longong itu ora bali-bali Angge-angge orang-orang ra melok gawe melok ngomong waru-waru doyong ning pinggir blombang ayo kinclong kowe tansah seneng silang Anjir nggih dhuwur kretek ngisore jurang sing dhuwur metek sing ngisor goyang sembah nuwun kagem Pak Broto saking Kemanggisan Mapak sinden spesial kagem Pak Derbin Mamak Kemanggisan monggo asik Pak Denoglong monggo Mas Lecing, Mas Partono juragane Sido Muncul Pak Tekno, Pak Denadi tak yo sinden nopo angsal kula taken wulan iki talangane pinten omjen malam pitu saben opo tasih lot mawi lodya kula tuwun bebetan Ya perke Mas Lecing. Wulan iki jalangan gladakan Mas Kampret Karno. Kemas napa kula budal dhewe Juga rawuh Mas Karno Kampret. sing penting ampun lali taline asik
mawi purun ambok kula papat pisan Sanggalan awan mas wonten rane pun kuatir kula tiyang ganjungan cahayu kula niki pakuke boten ate sobratan Yati mas ampun lali panjenengan ora lali manadi bayar kontan manggireno Oke, atas sawerana ibu-ibu terima kasih atas CS Cah Solo. Iroto bayarane sing baku iso mapak sindene patwake. CS Cah Solo. Ari Kalenggahan mapan dalemipun Pak Nadi Pak Dengger yang punya hajat corona undangan yang berbahagia. Ayo kembali MC. Mbah Bebek. Ayo Mas Lek. Bolotonya balai bubar. Maju. Ayo. Mbah Bebek. Banyu sinden nopo kula parengaken tangon mongkol bulan Tarik, tarik, yen mas temon malam itu sabar nopo tasih lodang mas reken almawi lodang kula tuwun jadi Iya. Terima kasih atas sawerannya. Ibu-ibu spesial CS Cah Solo, Ari Kalenggahan mapan dan Pak Asnadi yang punya hajat, Mas Melandina, sebeleh-membeleh. Oh, nanging pripun mangke kula mangkate dipun papak napa kula budal dhewe mawi purun ambok kula tapak pisan Mas Wade. Tototen pun kuatir nadyan tiyang gayungan Pak Bugien kula niki boten nate sembrani sawerane Mas Wakit ibu-ibu pasukan muda. Oke, terima kasih atas sawerannya bersama CS Cah Solo. Kapilot spesial kagem Mama Rebi. Oke, kembali MC Mas Wakit. Bapak Mas Kurbi, Leceng, Mas Wartono. Mas Yono monggo. Monggo Pak Derbin. Pak Derbin mriki. Kalamun warung seliram Ate itu tantane pacarmu. Rasa tresno kang ada sarwa mikir ati ra bisa kejar. Ayo terus ke. Marah iso koncanti kaya Mas Wakit. Saben wajib tansah Tompah. Pak Sarno. aku wedi bloko
yo ing pandulu ananging cangkem madugel sakroning atiku yen aku jawa iki oh tinotria Semaloro asmara Mas Landa Mas Bogel sensor CS kondang Heeh. kapilut ya tos Mas Landa kripik gedang kripik telo Mas Yono kepareng jumeneng oh iya Mas Yono iya kowe cidra heeh ben tiba suwuk sik heeh ula sawah sapa manggut datan oweh atiku kepilut saengga buka rasaku lamun bisa ketemu Pak D CS Cah Solo Pak D Mas Yono opernya 08 CCG mau digeser 11 mau digeser Gareng. ayo yo Ojo kek. Sajo sik. Arek iso. Bayati akhir. Seminggu tak tinggal lunga. Orang rasan hatiku nelongso. Saben dina sing tak rasa. Semoga Pak Tarik. Iki ijol sih, kok beda dhewe diseneni. Sik ijol. Diseneni ora, ngono Gak, diseneni gak. yo, beda dhewe. Lah, sor. Beda dhewe.
iklan sik. Sing nyanyi genti mau ora nyanyi. Oh sik to Bapak Ibu. Iki ora nyanyi kebagian tari. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya, bagi yang memiliki mobil rusak, penyok, pokoknya ringsek, body repair, Mas Tresno loh solusinya, Tresno Motor. Monggo, murah kok 5 juta saya ngecete. Walat ki juarakane koang rek ra disalami. Lah yo, pokoknya Bapak Ibu, sing mobilnya tabrakan rusak, lampunya do pecah gitu, Tresno Motor solusinya. Oh iya ya. Mokus